Kalau nuhun wonten ngarsanipun sanjang para penisepuh dan sepuh para rawuh kakung saha putri ingkang kawula hormati. Nenenci hawit nuhoni ilo-ilo jaman kino tu inguni pepunden kulo bobo Suyono ingri kalenggahan siang punika utawi dinten punika dinten Sabtu pon Setu Songo pon medalipun pitu Suryo kalih likur April 2016. Dari kalau zaman semanten Pak Yono sampun kagungan cita-cita utawi ujar utawi ugi dipun wastani tasakuran syukuran. Apa kang diarani syukur? Syukur nerencih asyukru huwa tasarrupu liman limardotilah. Syukur niku nanjakne nikmat peparinganipun Gusti Allah dipun warataken dhateng samu barang kawis kadya dene ing kalenggahan tiyang punika. Tentunipun pepundhen kula Bapa Suyono tentunipun datan kengko hanggenipun ngaosaken syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Maha Loka inggih awit kathahipun nikmat saking Gusti Allah saengga Pak Yono mboten saged ngetang kathahipun syukur saking Gusti ingkang Maha Maha Loka katujuaken dumateng Pak Yono. Ugi tentunipun pepundhen kula Bapa Suyono dawah dinten Setu Pon kakang kawah hari-hari sak lumahing bumi sak kurping langit sinesinan papat kiblat limo pancer dina pitu limo pasaran mbuh tekan-tekaning jaman dina iku pepundhen kula Bapa Suyono menika badhe ngebyake apa kang diarani nggih menika krawitan cokek mania gong lambada nggih menika anggenipun pepundhen kula sobo ngalor ngidul ngetan ngulon apa kang dadi prasetyane Nyai Danyang Kaki Danyang sing ngomong juaragane pepundhen kula Bapa Suyono ngalor ngidul ngetan ngulon muga-muga apa kang dadi sedyane pun saged to payu iso ngrembaka usaha langgeng oleh nguri-uri seni kagunan kabudayan Jawi. Menggah menapa wujudipun tumpeng jejeg menika saged to jejeg kados niatipun mula anggenipun pepundhen kula menika pralapita wujudipun tumpeng robyong menika saged to andayani menapa ingkang dados panjenenganipun Bapa Suyono saketo hang remboko kadya dene ingkang dipun idam-idamanaken. Melawi saking punika semoga Pak Yono kapurih jumeneng wonten sak ngajengipun tumpeng. Kudune iki Pak Ustadz kon tindak rene ndongani menika. Nggih. Nyuwun sewu pepundhen kula Bapa Ustadz Haji Edi kalian Pak Ngadiman kapurih nyawiji wonten sak ngajengipun tumpeng Pak. Pepundhen kula Bapa Kinal Kiram Al Mukarram Bapak Ustadz Haji Edi kalian pepundhen kula Bapa Ngadiman kapurih nyawiji wonten sak kanan kiringe tumpeng jejeg punika Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa Habibina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahabihi ajamain amma ba'du. Yang kami hormati bapak-bapak para tamu undangan, di sini kami disuruh mendoakan, mendoakan aja kepada Bapak Yono, mudah-mudahan Bapak Yono di dalam usahanya diberikan kelancaran ya Pak ya, diberikan kesehatan, dimudahkan rezekinya, dan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mendapatkan rezeki yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita banyakkan suratul Fatihah. Allah hadinnya wa ila lisalika al-Fatihah.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal hamdan sakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwaqfi ni'amahu yukaffi majida. Ya Rabbana lahal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal ahwat wa taqtilana bin jamil ahwali wal ahwat wa tutahhiruna bin jamil hajat wa tutahhiruna bin jamil sayyat wa tarfa'una biha indaqalat darajat wa tubahhiruna biha yati wa badal mamat innahu sami'un qaribu mujitib bawat wa yahotiyal hajat. Allahumma aqbir lahu marhamhu wa afih wa bu'anhum. Allahumma arinal haqo haqo wa rajukna ketiba'a wa arinal batila batila wa rajukna jatinaba. Allahumma inna nas'alukal salamatan fidin wa afiatan fil jasadi wa jiyadatan fil ilmi wa barawatan fil jaki wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maqfiratan badal maut. Allahumma awim alaina bis sakaratil maut wan najata minan nar wal atwa indal hisab. Allahumma la tutih hulubana batayid hataitana wahab lana milatun karamatan innaka antal lahab. Rabbana hab lana min azwajina waturiatina kurata ayun waj'alna muttaqina imaman. Rabbana taqabbal minna innaka samiul alim watub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa akhirnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabi wasalim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kunjuk wonten sanipun Bapak Yono, tumpengipun mboten monggo dipun pagas. Mugia anggenipun dados pangidam-idane pepundhen kula Bapak Yono tansah gangsar wilujeng nir ing sambikala kalih ing rubeda teguh rahayu Yono. Moga dipunlajengaken Om Bogel. Salatullah salamullah ala wa
kita kabeh tunggal bangsa, tunggal bangsa lan negara. Sregepo anggonmu ngaji, ngaji ngono nggo sangu mati. Sowan marang Ilahi Rabbi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi.